Mas Irawan, Mbak Dita, Pak Sujati, nggih. Kedua saksi Bapak Ahmad Zaki saking Gentong, kaleresan Bapak Suyitno saking Kendil Babadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. Amma ba'dah. Wa ahlu lakum nikah wa harma alaikum as-sifah. Hadratal muhtaramin, kunjuk dumateng ngarsanipun para alim ingkang kula hormati, panjenengan Bapak Sujati selaku sahibul bait, sahibul hajah ing kesempatan jam menika. Wabil khusus kedua calon mempelai Mas Irawan kalian Mbak Dita ya, yang berbahagia. Saderepun aktu nikah ijab lan qabul kalangsungaken, monggo nuwunaken sareng-sareng muji syukur dhateng ngarsa dalem Allah kanthi ucapan hamdalah alhamdulillah rabbil alamin. Tinapa ing kesempatan jam menika kita sami katakdiraken saged hadir rawuh wonten majelis ijab lan qabul menika. Wonten dalemipun Bapak Sujati kasuwun berkah doaipun ing dalem ijab lan qabul kedua mempelai saking putranipun, lan mugi rawuh hadir kula panjenengan sami kacatet dados amalan sholihah maqbula Allahumma amin. Salawat ugi salam ibn Allah mugi tansah kalimpahaken dumateng junjungan dan panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun miyami hadza ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu pendengar sedaya, kangge mengawali mempersingkat acara ijab lan qabul ing kesempatan yang menika sarengan kita purwakan kandewasan Ummul Quran nggih, kanthi mengharap ridho barokah saresapen Allah ing dalam ijab lan qabul menika. Ala diniyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun mugi kanthi wasilah wasan Ummul Quran kala wau estu mugi saged anambahi keberkahanipun ijab lan qabul kedua mempelai. Salajengipun saderepun aktu nikah ijab lan qabul kalangsungaken kepareng kula selaku petugas KUA Kecamatan Paron kepareng kangge memeriksa meneliti ulang nggih saking syarat rukunipun pernikahan kedua mempelai. Murih pernikahan kedua mempelai Mas Aziz, Mas Irawan kalian Mbak Dita ing jam menika mangke estu saged absah menggah tuntunan agami saha netepi aturan negari ngaten. Calon suami asma lengkapipun Abdul Aziz Irawan, kelahiran Ngawi tanggal 20 November tahun 1998, alamat tinggal di Gentong nggih. Putra kandung dari bapak pasangan Bapak Siswanto kalian Ibu Karsiti nggih. Durung nate nikah alias jejaka nggih. Calon istri Mbak Dita Maranatha ya. Maranatha Ngawi 27 November tahun 2001, putri kandung dari pasangan Bapak Sujati kalian Ibu Seriani, status perawan nggih. Oke. Bapak Sujati bin Timun, kelahiran Ngawi 24 April 1961 nggih. Mas kawinipun mangke arupi uang 1.500.000 ditambah perhiasan emas ya seberat 3,42 gram. 3,42 gram nggih. Nggih, beli sampun leres nggih. Sampun sinkron datanipun, sampun boten wonten perubahan. Ugi dumateng kedua saksi Bapak Zaki. kalian Bapak Suyetno, antesipun kedua mempelai Mas Irawan kalian Mbak Dita menika tiyang sanes, Bapak, nggih. Artosipun boten wonten hubungan nasab, hubungan sederek ingkang dadosaken halangan kangge pernikahanipun kedua mempelai. Nggih, alhamdulillah nggih, Mbak pilih sampun boten wonten halangan kangge dipunasaken ijab lan kabulipun. Antesipun kedua mempelai sampun netepi syarat swarganipun. Mila monggo enggal kita sampurnakaken kanthi akdun nikah ta ijab lan kabulipun. Saderengipun monggo kita dherekaken sarengan maos syahadat kalian istighfar, dipegang. Monggo sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sanesipun Pak Sujadi menika mangke ijabipun Kang Putra dipun taukilaken, dipun pasaraken menapa dipun ijabaken piyambak, dipun wakilaken. Monggo panjenengan matur nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Naib, Bapak Naib, kula nyuwun kula tulung nyuwun tulung dhateng panjenengan dhateng panjenengan supados supados dados wakil kula dados wakil kula nikahaken nikahaken putri kula putri kula Dita Dita Maranatha Maranatha binti Sujadi pikantuk pikantuk Mas Abdul Aziz Mas Abdul Aziz Irawan Irawan kanthi mahar kanthi mahar arto arto 1 yuta 1 yuta gangsal atus ewu rupiah 500.000 rupiah lan lan emas emas tiga tiga koma koma 252 gram 252 gram dibayar tunai. Dibayar tunai. Nggih, kula tampi nggih. Nggih. Kula tampi pasrah panjenengan Bapak Sujadi ingkang sepatus makili agar dipun nikahaken ngijabaken putri panjenengan Mbak Dita nggih. Mbak Dita kersa nggih, ikhlas nggih dipun taukilaken ijabipun lajeng Mas Irawan siap menerima? Siap. Diterima dengan bahasa Indonesia atau bahasa Arab? Bahasa Indonesia. Bahasa Arab. Oh, bahasa Indonesia. Boten apa. Bahasa Indonesia nggih. Nggih, mboten napa-napa. Wis sinau ta dek dalu? Sampun nggih. Jadi nanti saya perkirakan nggih tunai terus sampean jawab ya. Tunai. Saya terima nikahnya Dita Maranatha binti Sujadi dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai. Disempurnakne ya. Siap. Supaya sepadan antara lafaz ijab dan kabulnya, karena Siap. Ijabnya saya nikahkan dan kawinkan, jadi maknanya sebenarnya sama, cuma yang kedua itu menaklukkan ya, Oh, iya, menguatkan. Siap. Jadi menerimanya juga saya tambah aktif, mantap ya, saya terima nikah dan kawinnya. Siap. Gitu ya. Siap. Tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Dita Maranatha binti Sujadi dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai. Gampang toh? Gampang. Sing abot tanggung jawab. Ya, sebelumnya kami sampaikan, kami berikan mukadimah di midhangetaken Mas Irawan juga Mbak Dita ya. Sebentar lagi akan dilangsungkan akad nikah ya, ijab dan qabul antara Anda berdua, di mana akad nikah ijab dan qabul ini merupakan peristiwa sakral, peristiwa yang suci, sekaligus menjadi sebuah peristiwa penting yang tidak akan terlupakan dalam perjalanan hidup Anda berdua. Ini baru awal Mas Irawan ya, Mbak Dita, bukan akhir. Bukan akhir tapi awal. Jadi ya memang benar akhir apa pelabuhan cinta jenengan, tapi merupakan awal perjalanan rumah tangga. Maka betul-betul diawali dengan baik ya, dengan tajdidun niyah, dengan memperbarui niat, dengan meluruskan niat, diniatkan dengan niat yang benar. Diniatkan semata-mata beribadah, mengharap mencari ridho Allah ya, mengikuti apa yang jadi sunnah tuntunan Rasulullah ngaten nggih. Karena pernikahan ini merupakan ibadah terpanjang dalam kehidupan kita. Tidak sama dengan ibadah-ibadah yang lain ya. Salat paling berapa menit ya, 5 menit sudah bagus ya. Puasa hanya sehari saja, setengah hari malah, dari terbit fajar hingga terbenam matahari hanya sehari. Haji juga hanya beberapa hari. Tapi ibadah pernikahan ini sampai berapa lama nanti, berapa tahun Mas Irawan? Seumur hidup ya, sampai selamanya. Nah ini kan eman banget nek sampai keliru niate ya. Jadi wong nikah niku ora golek bahagia, tapi golek ridhane Gusti Allah. Soalnya nek mau golek bahagia, engko nek gak bahagia enek masalah terus piye ya. Jadi mencari ridho Allah, karena dalam rumah tangga gak melulu kebahagiaan. Enek senengnya ya enek susah, ada masalah ya. Karena rumah tangga itu merupakan madrasah ya. Madrasah itu apa? Tempat belajar, tempat menempa diri. Allah akan terus uji rumah tangga jenengan nanti dengan ujian, tahapan-tahapan ujian demi ujian, yang mana setiap ujian itu panjenengan harus lulus ya. Kalau nggak lulus ya nanti bahaya ya, akan berpisah dan seterusnya. Maka yang terpenting bagaimana kesiapan mental panjenengan di dalam menghadapi berbagai ujian dalam kehidupan rumah tangga. Dan itu sudah menjadi sunatullah, yang mana setiap rumah tangga pasti Allah uji dengan masalahnya masing-masing ya. Ada yang kuat, ada yang gampang putus asa, ada yang memutuskan secara serampangan ya, gampang memutuskan, tidak dipikir panjang ya. Maka betul-betul Mas Aziz, Mas Irawan juga Mbak Dita, betul-betul rumah tangga itu sebagai madrasah kita untuk menempa diri kita, mendewasakan diri kita. Dan pasangan kita itu bukan pasangan yang sempurna, yang tidak luput dari kekurangan ya. Mbak Dita ini manusia biasa yang lepas dari kekurangan. Nek cik pacaran rong sampean rong roh kekurangannya Mbak Dita, tapi ketika sudah betul-betul berumah tangga akan terbuka semuanya, karakter watak aslinya Mbak Dita seperti apa, karakter sampean seperti apa, nanti akan semuanya diketahui. Nah ini harus betul-betul disiapkan secara mental ya. Dan sekali lagi itu merupakan madrasah tempat kita belajar memahami, memaklumi kekurangan-kekurangan pasangan kita, sebagaimana kita juga menyadari pasti ada kekurangan. Dan pasangan kita adalah merupakan cerminan bagi diri kita sendiri. Jadi kalau misalnya Mbak Dita kok apa ulat gak penak, cemberut, itu pasti ada sesuatu dari diri kita, ada yang salah atau sikap kita apa mungkin kurang blonjo nih seperti itu. Artinya cermin itu kan ketika kita melihat misalnya ada enek angus nang cermin ya, dari cerminan kita, bukan cerminnya yang diresiki, tapi kita lihat muka kita, cek enek angus ya ora cerminnya sing dilapi. Pasangan kita juga seperti itu. Jadi sikap apa yang keluar dari pasangan kita itu merupakan pantulan dari sikap kita. Maka ini masing-masing untuk sama-sama belajar untuk menyempurnakan diri, tidak menuntut kesempurnaan pasangan kita, tapi kita berupaya untuk menyempurnakan diri kita melalui pasangan kita dengan kesabaran, dengan menekan ego kita ya. Itu insya Allah menjadi kunci rumah tangga panjenengan bisa terjaga, bisa langgeng, bisa tetap harmonis ya sampai akhir hayat gitu ya, Mas Irawan juga Mbak Dita ngaten nggih. Ya, semoga bermanfaat ya. Nggih, kasuwun barokah doaipun Bapak Ibu, mugi pernikahan kedua mempelai lumampah kanthi lancar, utaminipun mugi estu pinaringan ridho kebak barokah sing pun Allah Subhanahu wa taala, sehingga akad nikah ing menika saged dados wasilah kedua mempelai menuju rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ittaqullaha fin nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Wahai saudara Abdul Aziz Irawan bin Siswanto, ya, saya nikahkan dan kawinkan saudari Dita Maranata binti Sujadi kepada engkau dengan wali ayah kandungnya yang telah berwakil pada saya dengan mas kawin berupa perhiasan emas 3,42 gram serta uang Rp1.500.000 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Dita Maranata binti Sujadi dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai. Saksi sah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq wan nasril haqq wa bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma ja'al hadzal aqda aqdan mubarakan ma'suman wa alqi bainahuma ulfata wa qararan daima wa la taj'al bainahuma firqatan wa firara wa hisama waqfihima mu'natad dunya wal akhirah. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijah al-Kubra wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali karamallahu wajhaha wa sayyidatina Fatimah Zahra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya, dengan akad nikah ini Mas Irawan, Anda telah berkewajiban untuk menjadi suami yang baik, suami yang bertanggung jawab, memenuhi apa yang menjadi hak-hak istri panjenengan, ya, melaksanakan kewajiban panjenengan. Tertuang janji Anda di dalam sikot taklid menika nggih. Intinya seperti itu, nanti detailnya bisa dibaca sendiri ngaten nggih, ditandatangan. Ya, alhamdulillah, dengan ditandatanganinya para pihak dalam akta nikah, Mas Irawan juga Mbak Dita, Anda telah absah secara tuntunan agama ya, juga aturan negara, telah absah menjadi pasangan suami dan istri ya. Selamat, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, terus sing guyub rukun sampai akhir hayat Anda berdua. Dan bukti pernikahan panjenengan sampun tercatat wonten KUA, dipun tampi buku nikahipun nggih, dirawati sing sae nggih, jangan sampai hilang atau rusak karena banyak nanti kegunaannya. Yang atas. Nah. Ya, alhamdulillah, mekaten ijab lan qabul kedua mempelai Mas Irawan kalian Mbak Dita sampun paripurna. Ya, mugi pernikahan kedua mempelai estu dengan ridho kebak barokah sampun Allah Subhanahu wa taala. Kirang langkung saking petugas nyuwun papunten, kita akhiri kandiwasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.